Lah ya musuh wong ngeyel kok iki pancen. Loh, kula iki wis mangan bakso sing pentole cilik-cilik pinterku ngene iki aku. Kowe ra sembrono lho. Cilik ora akeh to. Lah, kuwi masalahe. Nek nggon bersih desa, ki lah identik karo bersih desa ngeten iki, Bos. Sik, cilik. Iki lah tak mau iki. pramusaji sing dicepakke iki lah mesti nggawa makna to iki. Lah, iki aku wis mumet nek iki. Iki Bos, ya Bos. Sing diarani polo kependem kuwi mau tetep kuwi ya tetandurane sing kuwasa. Tapi kurang iki. Sing diarani polo kependem ki jagung polo kependem, kacang polo kependem, telo polo kependem iki ora sitok iki. Apa Mas? Mayit. Iki pancen yo. Dasmu iki kok iso. Cobi penyan wedhaken Gus, cobi Gus. Niki jenenge jagung. Apakah makna dari jagung? Wis bar. Layak mau tak terjemahane kacang ning arep ora gelem. Apa enak ya? Tak ingkari kene. Bae digegong ngantem. Sorry. Ngene iki Maaf. ngene iki iling-ilingin. Enggak rambut dang. Sagolane kanca Mbak Katin Titos yang saya regeng gayeng. Yo. Oh, langsung serempak, Mon, serempak. Serempak. Oh iya. Duduk. Anda dulu, Mut. Anda dulu, Mut. Niki tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no.
Ayo, apa ki jenenge? Bir, ayo bir. Bila karo Nong Apa? iki, ayo Nong, ngene Nong. Ayo kene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran nggih menika ande lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ya. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Nduk, rene. Nggih. Totoke ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Yo rene. Nduk rene. Piye to Mbak Yu? Kene, ora apa-apa, kene. Sinau ketoprak. Sampeyan penting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo ande-ande lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ora enek ya Klenteng Abang? Kowe kita bal ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae, Wak. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jali karo omong. Mas Lutuk kene lho, dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah, ya.
kok ngene singgingan. Ya. Pelok tuh. Sun sab Brang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrangke aku ngono lho. Iki nang kene kok ya ora eneng wong ta ya. Blakuduk, blakuduk, blakuduk. Iki apa iki? Enake ramu. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu. Kowe sapa Kowe Yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis-mengkis kaya ngono ki bar ngapa? Hei, Aho. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to Mo. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau Mbak-Yuku mau aku ki nusul Mbak-Yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, kuwi- Akae yo kae wong wedok kaya Mbak-Yuku aku ya wong wedok kae cantik aku ya cantik lho. cantik. Kok mbok aja mban cinde mat ciladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo Mbak-Yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono ya. Kok sih lho? Kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Blekuduk, blekuduk, blekuduk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe nek gelem aku nyemplung lho, ambles kang. Aku sik ta. Yuyu! Aja ambles ta aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya wis metu neh blekuduk, blekuduk. Keseta iki aku sabrangno ya Yu. Kene lho, Pak. Kenyeh ra. Kok Yuyune kejem. nesu-nesu. Ambune beda iki. Kok seta Yuyu aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh, Ngadep iki. rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet ta. Ah. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan
Ayo ndang yuyune sing sacek ngono lho. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Manuta ngene-ngene lho ki opo ya? Ora apa-apa kok ya Mbak Yu ku mau lho. Sun sabra. Gendong kuwi lho. Iya. Saya. Sun. Iya. Piye to? Gendongen. Sun sabrangke bocah. Aduh, Bapak Pon. Yuyu kamu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri, aku sabrang norono meneh kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora kuwi penting kok. Gendong nek. Yo. Tasmu lho, tasmu gawanen tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho. Nah. Yo. Yo. Kowe jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Seneng ae to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora gelem dadi cuyu. Bosok iki. Wong kok erape kene yu. piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong ande-ande lumen lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplite kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Iki lah perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Lah iku mau telek lho. Ning ora ngger wong lho iso gendong Mbak Tatin kuwi. Iya lho. Spesial lho kuwi. Tak ngandani bobotku iku 40 kok. 40 ki sisih. Yo kotakku keri yo. Yo. Kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terke rono. Tok bar. Oh wis. Kok nesu. Kok nesu Kok nesu lho.
Pak Nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati diaturi napa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibaleni sik kae. Kleting-kleting. Kleting rono. Oh, lah balik aja no. Jaluk gendong. Son sabrangke Sabrangke. bocah ayu. Oh. Nyapa? Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki kok apa kok? Pak dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen Siap, nggih siap. Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jendrengaken. Siap. Bapak Suyanto nggih. Katur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Iyune diseleke kesel sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorjo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak sehat, amin. Tertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih, suwon. Nggih. Suwun. Iki lho tulisane SUWON, suwon. Ya berarti nek muni kol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane ya COLOT kok. Kari siji. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe. Irama gedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik teng slendro ayo yuk, jengkleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sih gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Apa lho? Lha ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok baru mau aku ngangkat nyetek sama tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mlorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin, sing jengleng gentenan wong loro. Nggih, Oh, Dik. Saben bengi nyawang konang. Mantap. Mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita kita arep mati. Ampekane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, lugo kono. Ketok ke anu Mas, iki mesake aku nek arep bocah iki. Ning ndi debokku mau ki. Tuh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Den aku lek tuh. Anu, kene yuk. Aku ya, Pak. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Lugo. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku Lah lah. apa bocah iki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong ini nggih nunjukan. Lah iya. Air putih lebih sehat. Rene sampean rene. Piye? Ya iki tulung. Oh iki. Kucon. Mana. Kucon. Iya. Kok edan. Kaya manut tuh. Seger dong. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindahmu latung tok.
Ngono ya kok ombe. Tapi aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki ngendeleng. Oke. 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 Oh, cuman istri mau sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70, bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek Oh, berarti ini mau belum seberapa belum ya? seberapa, Oh, tapi iya, wis oke. ketes Masih oke ya? Oke. Ngendeleng malah luwih rusak iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning. Satu lagi Mas untuk tunjukkan semangatmu. Ayo. Mas. Penak ora yu. Urung kerasa. Urung krasa Mas Lutuk. Pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Klothok. Ya Pak. Kocok apa? Mak pok. Tak klothok kok iso. Coba. Wae watahan Titik siap. Oh iya. guna penak iki. Nggih. Alus, alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora. Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Irama kuwi lho. Lah iki kok ngene iso kok iso. Alus, alus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tok dong ayo. Ji, Ruk, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngewenengen? Kok ngene. Iya, iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadal. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Iya. Ono penak. Yo, wah. Ngangge dedet ayo. Ayo, tak dong ayo. Ayo. Yo sik to. Irung kuwi mbak amune telek ket mbak amune. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Ayo. Yo, sik. Tak dong. Ayo. Ayo, ndang lumpat, ayo. Mencolot. Nah, aku seneng banget. Meneh, Mas. Ya. Nek, ayo. Ayo, Duk. Kayak kau. Ngapa? Mbok tonyo ngene dekku. Ben kowe ra ceblok maksudnya Ora iki mau. ceblok, tak ganjel to, Dik. Cek ngene langsung. Piye? Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas, Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacitan. Wes, oh. Duk, nyangkil Duk, ayo.
Janakane ning kerenge lho. Wis opo. Janaka ki alus iso kaya ngono polahi lho. Lah kowe brutal iki lho. Janaka nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wis. Bleset bas. Aku takut. Melu kowe. Kowe ra melu-melu aja. Aku kan melu-melu loh, Mas. Lho, pangah mlebu ning iki. Ya, Pak. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyo. Kagem? Yo Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat gitu. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ki lho, Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Sida parian ora? Sida. Mangan mugi warga Mekar. Alah, Warga Mekar. Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu koclok ya iki. Kok mugi Iki to, Mas. Sukosari sama Mekar. Iki ngono duduk Mekar iki ngono syariah. iso Mekar iki. Mekar Sari kono. Sukosari. Sukosari yo Mekarsari. Iya Pak Dalang Jones. Mugi warga Sukosari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi. Kula ning Sumarata. Terus Yayi Sukosari uripe tambah mulya.